Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kan niku menungso apa setan? Ada tarung. Eh? Orang tarung eh. Oh gak, aku takon kan menungso apa setan? Gendruwo. Oh ala gendruwo. Berarti gendruwo nesuwano ya. Iya. Eh, gendruwo itu demennya wedoan ya lali aku. Berarti weboloku. Iya. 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 Tutup. Demennya wedoan kayak aku berarti. Mongcoku. Sampe ning ngendi iki? Ning hadapanmu. Ngarepku. Wah. Ngapa kok ndak on cam? Wekah weruh panembah. Kapan kok arep tarung mbak aku? Ya saiki ora kesuwen wis angkat kan. Bujal. Ah. Aku kini makom Sunan Bungkuk ke. Alhamdulillah. Ket mabengi. Ket mabengi ke. Urung pengen mulai. Gue mulai jam siji nempet tamu. Langsung Malang ae. Aku agak mabengi kok Malang tak. Balik isuk mau. Balik mau. Terus bengi budak. Aku ning makam mencok kuburan enek wong enek sedulur anu ninggal. Manembah meneng manembah. Assalamualaikum. Yai. Nyuwun ngapura. Kula cek dadi setan. Nggih, semoga dikis kecakaken ya. Nggih. Setan iku nesuan kaya aku iki. Ampun di ngajeni mengke kula mlayu. Mbak Klunu ngedai geger ae. Lah iya. Takon nganu saiki. Takon nganu sae apa? Takon belajar ngilmu sae terus mengko nyerang aku neh. Kok untuk ilmu neh nyerang aku neh ngono ae ta. Iki on cam iki. Iki on cam di batak santet to. Oh, santetmu kok karo aku gak mempan karo nyantet yai manembah Gusti. Kaduan ta, kowe nyerang yai ku ora mental ning awakmu dhewe. Mental ya dicobone cilok. Mental kok belajar neh nyerang neh, mental neh. Wah, iki awake dhewe iki kaya ngono ya, kaya tiga Pandhawa ya. Nah, cocok kaya. Kita kayak judul ngono lah. Tiga orang gila, kene tiga serangkai, cocok iki. Edan tapi edane ning Gusti Allah ora edan ning wedoan. Mbak Yai sehat Mbak Yai. Alhamdulillah pangestu panjenengan. Makasih. Sampeyan wis tak siapi sesuatu radang moro. Niku nengko si niku, Mbak Klunung niku. Eh lah, ngenteni wong edan malah ora teko-teko nggon. Berangkat. Ya wis ayo berangkat iki. Berangkat isi itu tapi berangkat ini. Tapi ten ngriko sing jadi bergungkuk ngono to. Nutuk perang ngene to. Oke, nutuk perang. Oke. Ya. Tuh. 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 Tapi terus nang bungkuk. Lah iki ta.
Oke. Tuh. Lah niku. Lah niki lah gedang Sunan Bungko wis banyune marai adem pikirane adem mali ora gampang nesuan. Lah golek nesuan kok dadine kaya aku. Loh, Bungko sing ngosari lah. Sanes, Sunan Bungko. Nah, Surabaya kan Sunan Bungko. Ayo tor ini saiki to, kayak cewek tarung, Mbah Klunung. Ya, tarung Sunan Bungko kono ae. Arane bocah-bocahku lek ngarani ngono. Lek ngarani Mbah Sapi jare, sapi teko jare. Iya. Aku kan penggantinya sapi karo wedhus. Sapi karo wedhus saiki ora ana sing gawe klonung, tak gateni. Oleh manungsa saiki kaya sapi kaya wedhus. Iya. Coba terpantar. Ayo Le, munggah Le. Le. Ali, bobo wonten wae. Le. Kok kuwi malah sithik. Le ayo le munggah le. Depan wajagat. Mbah kula tak mandirian, Mbah. Siap. Wayahe mandi siap. Pagi. Oh, tenan ojo nesuwar kok cepet tuwa. Matur suwun Mbah Yai manembah Gusti musuhku Mbah Tunung Jolali Gendang Tarung maneh. Eh? Ya sese urut ya sese blas. Ye monggo iki tenan Habib Jolali. Satu. Siap. Berangkat sana iki ya. Siap, los. Langsung gitu, ngerti lu ya, gitu. Siap.